Ayo. Dek, tadi larinya ke sini. Kita harus waspada. Ayo kita kejar. Coba. Apa sih? Kait jogel lo mewah data konangan bareng wong kampung. Ben jogel konangan. Saiki ngene. Nek pancen ana wong liwat, oh barang. Jaluun barang. Apane sing liwat polisi mati uber brawak dhewe mangga. Aparat. Maju. Kon karo aku ta ya apa? Kon karo aku ta ya apa? Dikon iki sinten? Tipe. Loh. Wah, tipe wah. Blok kabeh. Spontane mawon. Spontane mawon. Wong arek nom-noman mboten pede. Kowe pirang dina ora perlu aku, Udakara 3 sasi kabeh padha domo. Ngerti kowe? Nggih. Pepet niku niki wau kanca-kanca tetatan nedha, mboten nate ditedha niki. Wis to. Nek saatas kowe iki ora nyambut gawe gandeng karo aku, ora mbadhok kowe. Nggih. Aliren saestu niku. Pemaneh kowe. Si ora betah luwe. Nggih. Ora betah melek. Nggih niki. Kene ngomong lah. Ngomong lah. Desa iki ora kena dienggo sembarangan. Aku mang wis weruh, ana salah suwijine bocah nom-noman sing ubraku, ngerti kowe? Kepengin jajake ilmuku. Loh, sing pating gledor wae sinten, Mbah? Wah, yen Kok kepurung pating gledor niku, Pak? Jumlahe mung 6. Nggih. Utawa 1, 2, 3, 4, 5. Yen nom-noman mau diadang wong 1000 ki lho. Lho. Ora bakal bisa kalah, ngerti kowe? Remen elmune iki. Nggih. Napa niki? Lho, Napa niki? iki duit. Ngerti kowe? Awas ilang. Omae. Si ojo geger. Seta. Siji mas-masan sing iki duwe. Lalaan. Wong tak delok iki. Lalaan kaya kere ora menangi mulut. Ya nopo? Setiap kula niki tindak mesti konangan. Setiap kerja mesti konangan. Nggih kula niki. Si wakilku sapa wakilku iki? Iki hitungane nang bener. Kon niku goblok. Didadekno ngarep hitunganmu breset terus. Dari hitungan dina nyatane mau tak diacok pisan ngono. Dina selip damel nyambut gawe. Ah keliru ngoten niku. Kon hitung-hitung Selasa wage. Prasaku ya wis tepak hitung aku. Ojo Selasa wage le. Selasa wage kabeh ki duwe naas saka Selasa wage. Selasa kliwon. Selasa ki anggara kliwon kasih. Anggara kasih kanggo kowe kabeh. Wah. Lah nek ngono keliru oleh hitung-hitung kumang. Iya, sing bener iki jemblunge. Wis saiki Wis pundi Pak Dipo? aku tak ndelik. Tak singitan. Papa kenono maneh. Ngoten. Engko yen kowe kabeh iki padha ora wani utawa ora kalah. Aku mung musuh ya. Tak singitan. Nggih. Oh ya, kalau itu Jelas bajingane. Ya. Kene iki bajingane. Ayo maju. Dino iki
Aku dudukno playune Dipo. Takel. Kon golek Dipo. Ya. Aja kakak Dipo. Aku iki adep kon. Wah, kurang ajar. Kaya nek Dipo. Nek katik gak gelem dudukno panggonane Dipo. Sandi. Pemuda kakak terus. Ayo kamu tujuanmu yo. Ya kau dipakat yo. Jelas sih. Ayo tekel. Oh nang pendopo ora aja Dipo. Iki lho anak buah Dipo. On dia. Wah. Sing ati-ati. Tak jagon teko mburi. Ayo melo-melo ladeni. Ojo melo-melo. Ladeni. Wes, kon. Ayo. Oh. Kowe to? Ya. Bocah nom-noman sing ndengke aku iki kowe. Jelas Kapurnyot. Aku gak lega gak lilo lek Pak Dipo gawe ontang-ontang desa. Lho. Kowe kenal karo aku. Pak Dipo. Le, Awakmu wis tak curuk Pak De ateges awakmu wis tuwa. Mula dina iki lerenono tindakmu sing culika. Kuncoro. Sapa kowe? Kuncoro. Kuncoro. Anak murite Anjar Wening. Bener. Ora salah. Kuncoro. Kowe wani karo aku. Mapan kebeneran. Aku kepingin ngadeg sapu jajar karo Dipo. Lah yen wis ngadeg sapu jajar karo Dipo, tak tentokne sak pira kandele kulite. Kaya betah dilat pesiap kang kowe le. Kowe isih kencur. Emano karo nyawamu le.
ngahamu isih ana sak ndhuwure pogol. Iku nek Dipa sing nyawang. Kapan boyo aku iso ngadeg sapu jajar karo pawon sing jenenge Dipa, wong sing sekti mandraguna. Ibarat endhog kepingin ro dadare, emas kepingin ro lereng. Suramrata Jara Sudira wani mati. Mati sangka aku le kowe. Kopo. Hei. Ayo. Sadurunge kowe kudu sambat saka wong tua. Weh, sambat to karo wong tuamu sekarone le. Sadurunge kowe tumekane pati le. Weh. Wis melek. Ya, nek Kuncara saiki dadi satriya kang utama. Dipercaya karo penduduk kampung kon ngamakno sok-sope pawongan sing gawe rasa desa. Kuncara cilike tak cekel, gedene tak pateni. Ya Le, trimo aku wis tuwa. Hah? Aku seneng kok Le. Seneng nek ana wong munggah semi kaya aku Le. Woi, Melayu. Ini Pun, dos putih. bejo kowe mau iso ana aku Le. Nggih. Umpama kowe ora ana aku cilaka kowe. Nggih, leres jenengan Pak Dipa, nggih. Ana salah suwijine bocah nom-noman Sekti Mandraguna. Ngerti kowe? Nggih. Elmune sondul Darawat. Jenenge Kuncara. Lho Kuncara. Tapi umpama tak temeni ya ora bisa menang karo aku Le. Ananging saumpama bocah iku mau aku temen-temeno nganti mati aku sing rugi Le. Ora ana bocah sing nerusake kaya aku. Ngerti kowe? Nggih, leres jenengan. Nggih. Lah sakmenika monggo dibagi niki. Lah saniki monggo niki dibagi. Yen aku ngerti nek watakmu wis ngono. Nggih. Yen ana dhuwit kaya weteng luwe katon tulah. Lah, tumpeng. Lah, tumpeng nggih. Ini. Nggih. Ini Le. Ini. Lah, Ini Le. yen apa? Ki ya dina iki ya wektu iki aku bakal kondo penting karo kowe. Ya? Lho, kondo. Krana aku wis tuwa Le. Nggih. Cara srengenge cidak suruping timbang darine. Leres, nggih. Ki aku ngipi Le. Ngipi napa, Pak? Aku lak duwe anak siji ning omah. Ya, Nggih. jenenge Kajati. Kaya Kajati iki ngguyu cekaklakan ngarepku. Lah ngguyu iku ora diluk le nganti jam-jaman. Iki tanda-tandane aku pasti diarep-arep kon mulih. Iki angka 1 Le. Nggih. Lah, iki angka 2. Aku wis tuwa Le. Wis wayahe aku iki tobat pompong, lawang tobat isih mengo. Nah, ngono ya. Lah nek jenengan tobat ta sing mimpin sinten? Aja kuwatir. Kowe ya ngono kabeh. Nggih. Sauntara leren ana kowe nyambut gawe. Loh. Wah. Pak Dipa, nggih nyuwun sewu lho Pak nggih. Saderenge kula niki dados maling ngecum berandal. Sak pinunggalane. Ndika sing niki ndika. Tanpa ndika kula mboten saged bajing. Lho, iki ra salah to. Nyatane kula pun pinter. Pun juara maling. Jenengan lereni niku lak nyumpet sandang pangku. Lah. Mesak sampean saged nyukani lari-lari ngeten iki lari-lari sampean kengen leren. Lah terus nek niki telas lari-lari
Mboten asal bajing nyambut damel napa? Lho, niku lho. Mulane Wong ta. becak nggih mboten purun lari-lari niki. Lho. Mulane ta duwe kuping ki dirungokake. Yen Pak Dedipo ngomongnya dirungokake. Masuk niku dereng tutup, dereng tutup. Durung tutup. Oh, durung tutup. Wah, bae lereni mang lereni. Kowe apa? Kaget aku iki. Ji tamaji. Kowe apa cengongak-cengongok kowe? Ape ngomong apa kowe cengongak-cengongok? Niki nek ketok dhuwit ngoten nggih ngoten niku ngelirik bener. Yo, bloko karo Pak Dedipo. Ngomong. Oh, kula niki ya. Bobot. Ha. Lalu niku ngipi kados-kadoso kajenge lahir kembang. Niki nek selamat mboten napa-napa, tapi nek operasi biayae kan. Wah. Dadi kon celilak-celilik mang yo mikir yo iku. Jane aku wis ngerti. Cara aku ngaji wis katam. Aku iki cara wae gelak kon bijuki ya. Lah sinten male sing dibijukne mboten dika. Kowe kudu sakno karo aku, karo Pak Dedipo. Nggih. Mosok balen. Pak Dedipo iki ya sakno karo kowe. Nggih. Sakno panguripamu. Nggih, leres. Ya, tansah eling, tansah ngerti ya panguripamu kabeh. Iki duit ora didik le. Cara dibagi wong 5, ya. Cara dibagi wong 5 iki isih cukup nggo mangan keluargamu 3 tahun dang ngerti kowe. Oh, lho. Niku dereng dibagi malih. Nah, durung mas-masane le. Nah, mula ki sauntara kowe preya. Lah mangkane kupingmu rungokno. Pak Dedipo kondo iki sauntara ya. Nggih, ngono. nggih. Sauntara iki dumen. Jenengan mboten niku jelas. Aku ora pamrih barang iki. Aku ora pamrih barang iki. Lah apa? Kate kau udari maneh ya. Ora, nggih nyuwun sewu lho, Pak. Kula saged mawon. Piye? Leren nggih saged. Tapi wong tiyang niku kadang-kadang nggih ilok blai. Nek enten kecocok carang landhep wonten tengah dalan, kula sambat sapa? Nek ana Popo Cintraka cocok ing carang landhep dalan, terus kowe kabeh ora ngatasi. Nah, kowe kudu nanggone perenging Gunung Lawu. Aku topo nduk kono. Sesuci nduk kono le aku. Ngoten, Nebus dosaku sing mataun-taun gawe gelaning liyan. Nduk tengah ora. Nek Gunung Lawu sak nisore kono ana ora-ora. Nah, iku. Ah, ana rawa kono. Oh, nggih. Nah, iki sadurunge aku dadi wong sing Sekti Mandra kuwi lanangi jagat koyo ngene, aku teteki ning kono le. Ngoten nggih. Sing weruh ki le. Nggih. Sukra ki le sing weruh. Nggih. Nah, ngono ya. Jenenge tak dodono. Iya. Nduk rawa. Kon wis seru ah. Nggone alang-alang. Awakmu seru ah. Iki Jare Gunung Lawu. Sukra iki sing weruh. Iya. Nggih. Aku pamit jane. Nggih. Ngono. Ayo padha donga dinunga. Nggih. Ngerti ya? Sakabehing daya kekuatan iki ana tanganing Hyang Widi ya. Leres jenengan. Nggih. Kumpul pangan-pangan ya. Nggih, pangestune mawon nggih. Mawon. Nek ana apa-apa rono le ya. Nggih. Aku Gemi pun. ya bojomu cepak lahir anak ya. Nggih. Ya engko dhisik ta. Terus engko dhisik. Oh ya aja dibuka dhisik ta. Ngono bar. Aja ditumuk kene. Konano kampung disapri ya. Sik. Awakmu sing ngerti iku. Iki amrih adile bagi. Ayo digawa nang omahe bos iki. Kok dhisik. Nurut kandhane Mbah Dipo Mang. Sementara iki awakmu lagi dikon leren. Ya, dikon leren ya. Ya iki duwe iki ayo gawe nyambut gawe. Apa anane ayo gawe nyambut gawe. Sementara iki leren. Kita betahi sini-sini. Lah, mbah kon becak, mbah kon pokoke nyambut gawe liyane berandal. Lah, liyane berandal. Pokoke nyambut gawe opo ae. Iki ayo gawe bondo. Sementara gawe modal. Sing dagang cek dagang ya. Lah, Bar kulo sing golek pon-ponan opo ae ditebasi kabeh. Kanggo usahane dhewe. sakarepmu. Ayo dibagi. Ayo.
Masak diselek kajate ku ya gak ndang mulih ki mang nandi lho. Pamitane diluk metu gak pamit nandi ngono enggak. Mbah arek kok tambah suwe kok tambah gregetno. Anak sitok iku lho, gak tau nyenengno wong tuwa iku. Mak. Saman pasti rasa-rasan anake ae, pasti rasa. Timangane ngrasani tanggane. Ya iya ya Mak, tapi wong aku ndolek kayu nang alas kok ya. Oh, ndolek kayu Ya, ta. iya sih, Mak. Oh, ya wis Lah pinter. saiki nek oleh kayu dipepet di pepene gare didol gawe mangan. Ya pinter nak. Lah sapa maneh wong katene awakmu ya anak sing mek sitok gak ana tunggale, jagane bapakmu ya kapan? Mangkane maneh aku nang alas ku dadi dirasani aku lek aku tiba Gak ngrasani elek aku, tapi nek aku lho rasa-rasane ku mau masak tak selek. Dadi awakmu nak sarapono, ngono lho nak arek Ngene lho ganteng. Mak. Aku niyo jane ngono kate ngomong tapi lah ya gak apa-apa sih Mak ya. Lah wong bendina ngomong apa maneh? Tapi iki seje ngono lho Mak. Aku Iya. sungkan ambek arek ngono lho. Aku lah ya kepingin derane wong duwe wong tua lanang ya kepingin omong-omongan tah rundingan ngono lho Mak. Walah, Gak wong temene- kepin ngomong-ngomongan ngono kok ya. Ya Dipikir pirang-pirang dina sejak wong bendina ya ngomong-ngomongan mbek emak. engko lek gak tak pikir jarene anak gak ngatekno wong tua Gak ngono. Kepingin ngomong mbek bapakmu wong tuamu lanang ngono ta? Ya nambut Oh, alah. gawe apa sih Mak sak temen ngono Mak. Bapak Lah apa sih Kadek? Meka penggawean bapakmu ku lho lapo. Majar gak Sing penting apa-apa. lak ya mangan bendina sih. Lah lek apa sih mangan Jat? sih mangan gak tambah sih gak tambah tambah gede tambah Aku lho ya gak bioto. mikir, sing penting bapakmu ku mulai lek kaya ngono ae. Lah apa kakan pikir iku? Wis Ya ngono nak jenenge sarapan wong ngono. urip Mak ya kudu mikir wong duwe bapak lah bapakne gak ono gak dipikir. Ya wis mikir awakmu wis gede, kepengin nyambut gawe nandi ngono ae pose lah apa sih? Kok akeh-akeh acara wis nak sarapan kono. Mak, aku mang oleh kayu wakeh oleh rong bongko tak peon ndeyek. Ya syukur ta, pinter. Sing sebagian tak pecah Mak sing durung tak pecah iku tak pepene. Wis cocokno wis. Wis sadeng Mam. Oh, wis matok kok wis sadang wis ndang kono sarapono. Ala weteng lawas. Iya, kowe kono. Iwake apa Mak? Wis iwak saono e kono sembarang senengamu biasa ya apa? Aku mau lek iwak iku sambal terasi itu nyelupin wegah Mak. Lah kate sing penting pokoke enak segone ngono sejat. Koma kate tak pangan delok terasi wong kula ya apa. Mari ngono nek bapakmu lek kaya wakeh wis tak beleno pitik. Ngono Mak. Heeh. PT ngarep beli pal PT liur kuwi PT. Iwake tetep sam. Ngono iku lak ya Makasih, ngisi Mak, ya. makne. Iya. Wis cocokno lek mau mepe kayu kono mang Tak wis. pepe, Mak. Enggirna pilih Mak, ana. ya. Iya. Walah wong jeneng arek wis gedhe. Ya ana benerane takon. Bapakne nyambut gawe apa? Nek prasa aku nyambut gawe bener ya Kang Dipo iku ya. Loh, kajat iki mang gak keliru ta wong kayune di Pepe ndokke kok iso Jat. Ya iku pilihana, heeh. Ya pinter. Sing gedhe padha gedhe ngono lho, Jat. Iya, cek payu regane. Arek kene mang lho. Nah di mana ya kajat iki? Iku mang kaya kliwere Kang Dipo. Sak klebatan Kang Dipo kono senjata iki. Mula Kang Dipo iki balik maneh asal paling penggaweane. Oh alah Kang. Sampeyan padha janji karo aku lho.
Lah kok balik asal ngene iki? Apa ya lilo sih aku? Nek ngono aku mangan kayane wong gak bener iki. Gak kalah tibake bener kajate. Rono aku molo Kang. Pen pamit aku ya jare nyambut gawe sing hasil sing bener, sing barokah. Tapi nyatane sampean kok mbujuki aku, Kang. Gak ditakoni jenenge bojo. Ngene kok nek nganti ro kajate ro anake. Ya apa lek ngomong. Aku ditakoni padahal gak tutup-tutupi lho Jat. Bapakmu tiba balik maneh nyambut gawe nek Jat. Olah Kang. Wis bejane aku, Kang. Bejane awakku karo anakku siji-siji nek Jat. Endi kowe? Tak goleki kowe. Kadung ngaren sampean golek aku, Kang. Ya wis wayahe mulih. Iya. Sik ta. Aku yo pengen ngomong karo sampean iki. Jawab jujur ae, Kang. Eling-eling awak dhewe rumah tangga yo gak diluk sih, sampai anak samono gedene wis Joko. Ya ngomong wae. Sampean budal. Arane gandengane ya ngomong ae. Lah iya wis bener sih. Sampean pamit nyambut gawe kok. Pamit ya apa sih mbak aku eling ta? Ya eling makmu, aku pamit nyambut gawe. Iya. Nyambut gawe sing barokah sing halal ngono ta? Hasil sing bener rak ngono. Ya wis eling. Aku pamit nyambut gawe sing halal supaya barokah hasile. Iya, tak ugemi Kang Anjane, tak ugemi. Aku wis ayem, wis mantep rasane atiku. Iso nikmati kaya sampean sing barokah. Ning nyatane sampean kok gak jujur karo aku sih, Kang. Sampeyan balik asal ya nyambut gawene, Kang. Aja kathek selak maneh sampean, Kang. Ngomong sampean. Ya. Makmu, aku rumangsa kedosan karo sampean. Ini apa? Kit yah mono sampak yah mene sampak kajat wis sakmono gedene sing tak lakokno mek goroh tok barek bojo Mak. Wis mula dina iki pira-pira klopot aku njaluk sepura ya Makmu ya. Wis gak kurang-kurang jenenge bojo kan. Sampean pertama iku wis tak kek kesempatan yo njaluk sepura. Ndi nyatane nanti buktine sampe sepuro ya buktine ya bohong karo aku ya bojoke karo bojo. Apa mana nak sampean rino wengi mesti takok penggawean sampean tak tutup-tutup lho Kang. Ngene iki jenenge wong tuwa muri anak goro sih Kang. Wis apa saiki? Aman tak tarik bae gelem tampa tangga sampean Kang. Mula Makmu, aku mulih iki mang sepisan kangen karo sampean ya kangen karo kajate. Lah pindhone wis ya apa aku kepengin nglereni penggawe aku sing kaya biasae
supaya gak tak tunggak semikno nanggone anak mamu. Nek iso ya ngono, Kang. Mula aku mrene mang mulih ya sepisan maneh rumangsa kedosan makmu aku gak nggawa apa-apa. Cara mesine lunga 3 sasi ku lak nggawa dhuwit ta. Tapi aku gak nggawa dhuwit makmu. Ki aku mulih jange pamit. Barek sampean aku jange balik maneh sesuci nebus dosaku. Mbah nggon kundi sesuci. Kok nek wis aku rumangsa tobatku ki diterima barek Gusti kang gelar jagat aku mulih nata anak nata bojo maneh. Kena diugemi ta. Janji sampean niku kena dicancang. Ki mang aku ngintip sampean ketok barang alat iku mang alat sing cilaka kanggone uripe menungso ki tak gawane ku tak tuwake ning dalan. Temen ya, Kang. Ya wis, Kang. Nek karo sampean koyo ngono ya wis ta. Tobat to, Kang. Tak izini. Udah lo kate selamat, Kang. Tapi sampean nek bojoke aku terus-terusan, Mbah. Aku gak tanggung jawab nek ono apa-apa, Kang. Nek aku sampak wijuki sampean maneh denda cilaka tak tampane saka nggon sing urip. Iya, Kang. Kajate mangan. Kajate. Diceluk darake wetan ya kangen karo peno, Kang. Jat. Ya mbak, cik mamaku. Ajat, wis aja mangan enak. Ki lho, sing kok angen-angen wis mulih, Nak. Kula bapakmu ku. Pak, Ketemu awak. sampean ya Pak. Pun kat mantan sampean Pak mantu. Ya nak, sepurane bapak mulih gak iso nyenengno anak. Ya. Gak apa-apa Pak, kok gak iso ketemu karo bapak. Aku kangen Pak. Jane karepe bapak gak ono nak. Wong tua gak pengen nyenengno anak. Tapi rezekine bapak sing durung ono nak ya. Pak, wis gak apa-apa diterima anane pantuk, sing penting ngelompo sak keluarga ngono lho, Pak. Bapak nak, bapak wis duwe ikrar ana batine bapak. Kepengin blanjani makmu, kepengin nyenengnomu krana kasil sing halal. Cek barokah ngono nak ya. Ya, Pak. Ki mbokmu di ana tak jekeke nang kamar sing ya iki kok ya. Nang nisore bantal. Apa iku? Iki ana sikep Kanggo kajate ta? kanggo kajate. Mbok menawa kajate iki mlaku sak wae-wae nang dalan tansah kalis sambikala gak ana apa-apa. Oh iya ya Kang, heeh. Iya ya Kang. Wis sampean tinggal kono engko cek digawe kajate dhewe. Tak budal ya, Nak. Pak, sing hati-hati. Nang mulai lek mari Pak ya. Tapi sampean gak cek kangen aku ta ya? Wis ta. Kamu Kan gak kangen aja. iki cara kangene sik Ya kangen lho. Mae lho hitungane bapak ya kat mulai saiki tinggal. Tapi bapak perlu lho, penting masalahe. Iya wis. Bek-bekne sing gawe urip iki wis temen-temen paring nanggone aku. Cara ngono tobatku diterima. Gak suwe kok aku mesti wis bali. Syukur nek bisa keleksanan Kang. Wis nang budal lho Budal, Kang. ya. Hati-hati ya Kang Ya, ya. Pak. Tinggalan dhisik iku mang si kepean apean. Oh iya tak mlebu dhisik ya. Iya, iya. Bantal dhisik ya. Iya, iya, Aku Kakak. tak liwat buri ae ya. Iya ya Kang, hati-hati ya. Mak, dan aku yo gak tega kan ndelok bapak ndelok sampean kaya ngene iki lho, Mak. Bapak ya ono ya ini gak tau mulai-mulai pisan gak nggo duit. Ya gak apa-apa, wong aku ya nyambut gawe ndelok kain kanggone Mak. Iya. Karo maneh aku koyo mblenger urip nang desa koyo ngene lho. Ngene Jan. lho, Mak. Aku yo gak mentolo nek mangan kayamu nak Ngene dodol lho, Mak, kayu jane aja. ngene saiki aku tambah dewasa aku lak ya sungkan, Mak. Aku tititi ya sekolah. Aku tak ndelok penggawean yo, Mak ya. Ngelok penggawean. Lah aku ambek sapa, Jan? Ojo ijen, Jan. Wis aku melok ae. Kon aku le kaya tak go mulih ngono lho, Mak. Lho, aku nang ndok omahe jen nek dicokot lamuk ya apa? Ya ditep
geblek ngene, Mak. Mau satene ya piye ya Tani dicokot lho ya apa? Ya dicokot dhewe. Cok, wis aku melok Jat. Ayo ndelok penggen wong loro. Mak ya sik kuat lho, Jat. Mas sampean melok ya ta lah. Ayo Mak ndelok penggawean. Lah ya wis. Kumpul ndelok penggawean Mak ya. Wis metu teko Mak Jat iya.